Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Walu wa awalu lailatin lan kawitaning dalu min Rajab sanga ulan Rejeb, malam siji ulan Rejeb. Di situ ada keanehan-keanehan sing Gusti Allah ngesokno pengapurane ganjarane tiap-tiap malam siji ulan Rejeb. Titeni tiap malam siji ulan Rejeb, ojo digawe guyonan, digawe gemboyaan. Ayo podo digawe zikir istighosah ring Gusti Allah. Iku malam luar biasa. 8 malam songo walailatun nisfi lan malam separo minhu sangka ulan Rejeb. Malam 15 ulan Rejeb iku ana keistimewaan maneh. Ada apa di situ gak ngerti. Wong iki diceritakno nang kitab-kitab tarekat kabeh jelasno nalikane malam 15 ulan Rejeb ada keistimewaan yang luar biasa. Ojo dibuat macem-macem. Walailatul sab'a wa isrin, walailatul sab'in wa isrin lan malam 17 mindu sangka ulan Rejeb. Dadi nek ulan Rejeb ana 3. Malam siji, malam 15, malam 17. Ada apa di malam 17? Wa yautai lailatul sab'in wa isrin iku lailatul mi'raj. Maleme Kanjeng Nabi Mi'raj. Kanjeng Nabi Isra Mi'raj persis nalikane malam 17 ulan Rejeb. Sebab itu sampai saiki digawe hari mulia padha karo Indonesia nalikane pas tanggal 17 Agustus ngadakno macem-macem. Karena disitulah Gusti Allah ndadekno Indonesia sing asale dijajah londo pirang-pirang atus tahun diparingi merdeka. Lah iku kudu ngadakno tasyakuran ring Gusti Allah, matur kasuwun ring Gusti Allah sehingga Indonesia ngadakno macem-macem upacara. Semono uga nalikane malam 17 ulan Rejeb iku malam istimewa. Sing paling istimewa apa wa fiha lan iku dalam lailatul sab'in wa isrin furidatis salat, den wajibno apa salat. Sampeyan kabeh pertama kali nampa kewajiban salat pas nalikane malam 17 ulan Rejeb. Gusti Allah nyerahno kewajiban sing paling mulya, sing gak ana tandingane nek donya mulai Nabi Adam sampai besok dina kiamat. Apa? Salat 5 waktu. Sing fungsi sing paling gedhe kejaba ndolek ganjaran ya kanggo panglebur dosa. Gak ana panglebur dosa sing istimewane ngungkuli salat 5 waktu. Soale apa? Diceritakno ana dawuh kono salat subuh kanggo nglebur dosa mulai isak sampai subuh. Salat zuhur kanggo nglebur dosa sampeyan mulai subuh sampai zuhur. Salat asar kanggo panglebur dosa sampeyan mulai zuhur sampai asar. Salat maghrib kanggo nglebur dosa sampeyan
mulai asar sampai maghrib, sholat isya kanggo nglebur dosa sampean mulai maghrib sampai isya. Dadi wong sing nglakoni sholat 5 waktu iku dosane resik. Jare Kanjeng Nabi nek hadise Kanjeng Nabi cerita pakai sindiran. Wong sing nglakoni sholat 5 waktu iku lir kadya. Wong sing manggon nok sijining omah, lan nok ngarepe omahe ana banyu kali sing mili jeru bening, terus sedina suwengi adus ping 5 nganggo sabun wing pisan. Ayo kira-kira bolot-bolot sik ana ngrasakno Pak adus ping 5 adus pindho pe kresiki no. Adapun didusi ping 5 disabun seireng pancene turun Kamerun kahapan kuninge gak iso kuning gak dicet. Iku sindiran. Wong sing gelem nglakoni salat 5 waktu iku dosane resik apa maneh. Kanthi mari salat gelem njuk sepuro ring Gusti Allah, Masya Allah, sak pirake dosa di sepuro sedaya. Apa maneh jare Kanjeng Nabi nek hadis sahih nek mari salat gelem maca subhanallah ping 33. Alhamdulillah ping 33. Allahu Akbar ping 33. Sapirake dosane menungso mau senajan lir kadya sakake banyu segara di sepuro sedaya. Itulah Kanjeng Nabi sing ngendika jangan sampai ketinggalan, ojo sampai gak maca lan ojo dirubah-rubah. Kok perintahe Kanjeng Nabi 33 ya aja dirubah ping pira-pira. Upamane maca maneh ya ping 33 jangan dirubah-rubah. Soale bacaan-bacaan nek Kanjeng Nabi ngemahi hitungan aja dirubah-rubah. Tapi nek Kanjeng Nabi gak ngemahi hitungan berarti terserah sampean. Gusti Allah merintahno uzkurullah zikron katsira, zikir ring Gusti Allah sakake-ake. Soal hitungan terserah sampean, kejaba nek Kanjeng Nabi wis mai hitungan kaya ngono, aja dirubah. Pilah soalnya saiki dadi gegeran di mana-mana mengenai ngitung wacanan. Soal ngitung wacana nek kapan Kanjeng Nabi gak nguwai batas terserah sampean. Lan iku gak termasuk bid'ah sing dolalah. Senajan zaman Kanjeng Nabi gak ono, sausé Kanjeng Nabi ono, iku aja dianggap kabeh iku kesasar ya. Soalnya apa? Akeh lho zaman Kanjeng Nabi gak ono, sing maring Kanjeng Nabi malah ono. Iku malah kaya-kaya diwajibno ono. Gak ono, donyane macet gak iso mlaku. Dadi sampean kudu iso ngerti lho, ngene ceritane. Senajan jarene Al-Qur'ane agama Islam iku wis sempurna. Al-yauma akmaltu lakum dinakum, nalikane pas nalikane dina Jumat ulan besar, pas nalikane tanggal 9 Kanjeng Nabi keturunan ayat dina iki agama Islam wis tak sempurnakno. Sausé iku Kanjeng Nabi ulan mulut sedo. Agama Islam sing wis sempurna ditinggali Quran hadis. Quran hadis iki bahan baku. Lah iku kudu dijelentrehno. Soale nek kapan sampean kabeh iku sausé Kanjeng Nabi sedo, ku dititeni temenan lho iki. Kok dadakan ngarani apa sing diadakno sausé Kanjeng Nabi sedo iku bid'ah kabeh, salah kabeh, buyar agama iki, prei. Soale
di mana-mana buku-buku disebarno begitu. Sampeyan tak kandhani, Kanjeng Nabi sedo iku Quran durung ditulis. Jadi tulisan Quran belum ada. Sayyidina Umar ngenteni, Sayyidina Abu Bakar ngenteni Kanjeng Nabi, Quran durung ditulis. Sayyidina Umar ngenteni Abu Bakar, Quran durung ditulis, baru dirancang. Bareng Sayyidina Umar sedo, Sayyidina Utsman dadi presiden, baru ada pembukuan Al-Quran. Jadi nulis Al-Quran iki zaman Kanjeng Nabi gak ono. Ngene iki arane bid'ah. Tapi bid'ah apik ngene iki. Buktine sampai saiki mlaku. Lah wong sing gak gelem zaman Kanjeng Nabi gak ono, sausé Kanjeng Nabi ono, kok dianggap semua salah. Quran iku pertama kali nek dianggap salah. Soalnya zaman Kanjeng Nabi gak ono tulisan Al-Quran. Nulis Al-Quran itu sausé Kanjeng Nabi sedo, Abu Bakar sedo, Umar sedo, baru diadakno nulis Al-Quran dadi 30 juz. Tapi titik durung ono, harokat durung ono. Dadi nambahe nok tulisan Al-Quran titik iku juga namanya bid'ah. Mergo zaman Kanjeng Nabi gak ono titik. Apa maneh kadek harokat A dhuwur, I ngisor, U pelengkung. Tulisan ngono iku zaman Kanjeng Nabi gak ono. Dadi iku semua namanya bid'ah. Apa maneh sing diarani juz, kadek 30 juz sak piturute kaya sing ditulis no Al-Qur'an, semua itu ndak ada. Tapi bid'ah ngene iki cocok mek dawuh Sayyidina Umar, ni'mal bid'atu hadhihi, saapi-apike bid'ah yo ngene iki. Wes, jadi sahabat fungsine nyateti Al-Quran. Sing zaman Kanjeng Nabi Al-Quran durung dicateti. Sausé sahabat wis sedo diterusno para tabiin. Tabiin iku wong sing tau petuk sahabat tapi gak tau petuk Kanjeng Nabi. Nerusno apa? Pembukuan hadis-hadis. Jadi nulisi hadis zaman Kanjeng Nabi gak ono, zaman sahabat gak ono. Iki namanya bid'ah. Tapi bid'ah apik, ojo digebyahuyah padha asine. Senajan ta Kanjeng Nabi ngendika apa kullu bid'atin dolalah, iku wah penafsirane jerone setengah mati. Ojo angger mangap sak tepake iso pertentangan geger gendroyono lho. Dadi nyateti hadis iku namanya bid'ah. Mergo zaman Kanjeng Nabi gak ono, zaman Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali gak ono, zaman sahabat gak ono. Sampai hadis digawe kitab Muslim, kitab Bukhari, kitab Nawawi, sak piturute kabeh iku semuanya ini zaman Kanjeng Nabi ndak ada. Anek sampean gak gelem kelakuan sing zaman Kanjeng Nabi gak ono, sausé Kanjeng Nabi malih ono, ya aja nampa hadis dicateti kok jare belajar ngene kok maneh ngarani sahih, ngarani dhaif, iki kabeh bid'ah. Kok zaman Kanjeng Nabi gak ono Kanjeng Nabi iki sahih, iki dhaif sak piturute. Wes diteni nek sampean akale urip tak kandhani ngene bakal iso dadi wong pinter sampean. Tapi nek tak kandhani saya gak ngerti, ya mbuh saking bodhone menungso. Sausé tabiin para wis padha entek diterusno para imam-imam, Imam Syafi'i, Maliki, Hanafi, Hambali sak piturute Quran hadis diseleksi sehingga dadi hukum jenenge kitab fikih. Kitab fikih itu pengambilan dari Quran hadis. Quran hadis dicontokno apa arane banyu lan beras. Banyu beras iso dadi roti, iso dadi apem, iso dadi nogosari. Kita fikih iku pengambilan teko Quran hadis sehingga kita kabeh karek enake. Fardune wudu ana 5, rukune salat ana 13, karek maca tok. Carane dagang kaya apa, carane sembayang kaya apa. Lah saiki wong Jawa kanthi ape hukume salat leren ndoleni nek Quran hadise sampe elek gak kira nemokno. Yang telu ndase omane dare wong Solo Kuro. Iya, kadek ndoleki dalile sembayang nek Quran hadis sampe elek gak kira kepethuk. Mergo tak
takbir dalile teko Quran pinggir kono kidul wetan kono, salam nok nggone lor kulon kono lho, wa tahiyat nok nggone hadis pojok kono. Ape ndolek iki lho ngelundase bareng kita fikih karek penake. Oh iya carane sembayange ku ngene lak karek penake. Lah ngumpul kita fikih kaya ngene iki wis zamane para tabi'in. Iki namanya bid'ah, tapi bid'ah ini bid'ah apik oleh. Wis sause para sahabat tabi'in wis sedo-sedoyo baru ngumpulno. Wong pinter-pinter dikumpul, ayo cah nek kepengin cepet mlebu swarga doleki. Nek ana dalil Quran sing ganjarane gedhe-gedhe kumpulno dadi siji. Dalil nok hadis sing ganjarane gede-gede enteng wancanane kumpulno dadi siji. Sing diarani tahlilan. Dadi tahlilan iku pengambilan teko Quran sebelah kono saitik, Quran sebelah kono saitik, sing enteng-enteng wacanane gede-gede ganjarane. To hadis kono saitik subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Hadis kono saite sing enteng-enteng wacane gede-gede ganjare dikumpulno dadi siji, arane tahlilan. Iki wis para ulama ngene iki ya arane bid'ah, tapi bid'ah apik. Sehingga wong Islam nok pulau Jawa dadi Islam terbesar di dunia iki hasile tahlilan. Kumpul-kumpul tahlilan, kumpul-kumpul tahlilan, kumpul-kumpul tahlilan. Ngene iki api-apike kelakuan. Wis tak ceritane sak seretan ini masukkan dalam akal sampean. Engko diseleksi sendiri. Oh ngono tah ceritane agama iku. Gak langsung cah. Gak kok kaya maro kitab Quran temur gedebuk ngono gak. Wah, iku nyanteti geger gendroyo napa hadis-hadis iku. Kabeh iki dilakoni sakwise Kanjeng Nabi wis sedo. Ngene iki arane bid'ah. Sebab ikulah nok kitab-kitab usul fikih, kitab fikih ditentokno bid'ah iku macem-macem. Ana sing haram bid'ah muharramah, ana sing wajibah bid'ah sing hukume wajib dilakoni. Zaman Kanjeng Nabi gak ono, saiki malih ono tapi hukume wajib. Contone apa? Ya pendidikan ngene iki zaman Kanjeng Nabi gak ono sekolah sanawiyah, ibtidaiyah, aliyah, ndak ada. Lho zaman Kanjeng Nabi gak ono saiki dianakno, apa gak salah lho malah wajib ono jare. Lah saiki gak ono sekolahan ibtidaiyah, sanawiyah, aliyah, ape belajar agama ring ndi panggonane. Ini namanya bid'ah wajibah. Contohnya kaya pembukuan Al-Quran dan lain sebagainya. Wis iku dititeni mau malam Mi'raj no. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lil amili min hadhihi, lil amili ku wong kang nglakoni kaapian min hadhihi sangga ikilah Lailatu Sab'in wa Ishrina hasanatin utai piro-piro kebagusan mi'ata sanah 100 tahun. Wong sing gelem nglakoni kaapian ana ing malem 17 ulan Rejeb padha karo nglakoni kaapian 100 tahun. Lho, jangan lupa wedok-wedok itu besok nih malam 17 ulan Rejeb ojo turu cah. Gunakno maca-maca kulhu ta maca apa kono lho sak karep sampean apa sing seneng. Soale wong sing gelem nglakoni kaapian ana ing malam 17 ulan Rejeb padha karo nglakoni kaapian 100 tahun. Ikilah bonus-bonus khusus kanggone wong sing calone kaya raya besok nek swarga. Wa mingkul lidoiken lan songo sekabe kerupekan mahrojaning kajembaran wa razaqalan paring rizki sopo Allah hu ing man min haisulayah tasib songko sekirane rezeki kang ora kenyono-nyono.
utawa diwalik min haitsu la yahtasib sekirane ora nyono-nyono sapa man ya kena. Kanjeng Nabi ngendika lho, sampane wong sing gelem terus-terusan istighfar, ngakeh-ngakehno istighfar, pokoke gak leren-leren maca astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim. Janjine Kanjeng Nabi kabeh kesusahane bakal dadi kebungahan, gak bakal susah uripe nang donyane. Kerupekan-kerupekan termasuk kerupekan sekolah gak munggah bakal dadi kajembaran sekolah munggah setahun pindho-pindho. Gelis tutup. Sing paling penting dikai rezeki sing gak kenyono-nyono. Iki sing apik istighfar sing kanggo iki supaya kesusahane ilang dadi bunga, supaya kerupekane ilang dadi jembar, supaya rezekine pirang-pirang gak krasa tekane teko ndi. Kaya nek hadis liya gandengane iki ya, hadis iku berkait ya. Satu dengan yang lain, susunan kata-katane subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah, subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah. Subhanallah wa bihamdihi iso ndadekno sampean ilang apese kesusahane lunga. Subhanallahil azim iso ndadekno kulli dhaikin makhrajan. Tapi subhanallah astagfirullah iso nekakno rezeki sing gak kenyono-nyono. Iku nek iso diwaca paling saithik sedina suwengi ping 100 supaya sampeyan gak susah bisa uripe. Kesulitane lunga sedaya rezekine gampang, gruduk-gruduk mara teka dol bakso nek iso tuku montor sedan sing mewah. Lho. Gawe warung ben iso tuku pesawat terbang. Wiritane istighfare subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah. Paling saithik sampun maca ping 100 apa maneh sampean iso maca sadurunge salat subuh. Wah, luar biasa ya. Bukan main, gak ana tandingane. Gak iso ya mari salat subuh. Subuh waktu cocok kanggo urusan-urusan njaluk duit. Dieling-eling titeni supaya besok jaga kebingungan teko pondok kok kebingungan kerepotan sandang pangan gak tau wiritan sawangane. Zaman ndek turu sampai lemu-lemu. Klambine ben wulan ganti. Awake mekar kaya sapi. Wadungane subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah. Rawa nyeritakna wing hadis sapa Abu Daud wa Ibnu Majah. Hadis diriwayatno Abu Daud. An Abi Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma asarra man istaghfara, ma asarra ora diarani netepi dosa. Man sapa wong istaghfara kang njaluk sepura sapa man. Wa in ada senajan baleni sapa man. Fil yaumi dalam sedina baleni dosa sampai inamara ping 70 ambalan. Asal tak sampeyan sek gelem njuk sepuro senajan saben dina nglakoni dosa ping pira sek ora diarani wong sing netepi dosa ta lengganan dosa. Aja lali biasa nunjuk sepuro khususnya nek mari sembayang aja pisan-pisan ditinggalno.
njuk sepuro ring Gusti Allah. Pirang-pirang carane Kanjeng Nabi ngulangi sampeyan njuk sepuro. Apa maneh dikoordinir imame, makmume sak masjid padha ngetutno bebarengan, wah tambah luar biasa. Mari salat gelem njuk sepuro, cocok karo ajarane Kanjeng Nabi lantaran maca astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Wis sak pirake dosa lir kadya klambi kotor kenek blethokan omah nganggo renso ya gak peduli, sak pirake kotorane resik sedaya. Rawahu Abu Daud at-Tirmidzi wa qala Tirmidzi gharibun, hadis gharib. Anil Aghor al-Muzanni radhiyallahu an qala Aghor qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innahu la yughanu ala qalbi wa inni la astaghfirullah fil yaumi mi'ata marrah. Innahu sak temening kelakuan iku la yughanu ala qalbi, yektene ketutupan nek ngatasé atiku. Aku kok siji ning dina mbaya kok bingung ae. Wa inni sak temene ingsun la astaghfiru njaluk sepuro ingsun Allah fil yaumi dalam sedina mi'ata mar ping 100 ambalan. Sapa sing bingung kesusahan atine ketutupan mbah ana apa sebabe gak ngerti carane ngilangi kerepotan kesulitan, cukup ngakeh-ngakeh nunjuk sepuro nisa sampai ping 100 gonjuk sepuro yang ngetokno sinar putih. Lah biasae wong apes iku sinare ireng. Nah, supaya sinar ireng iso lunga, sinar putih iso mlebu, awake disterek lantaran istighfar njuk sepuro. Rawahu Muslim an Mazyan Zaid maula Rasulillah. Songo Zaid terus saiki babune Rasulullah wong sing dimerdekake Nabi. Kanjeng Nabi duwe pelayan jenenge Zaid. Tahu dadi kawula dimerdekakno awit cilik melok Kanjeng Nabi Zaid. Ana sak temene Zaid sami aku krungu Zaid. An Nabi ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kulo ngendika sapa Kanjeng Nabi mangkola utahe sapane wong ku ngucap maning astaghfirullah alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaihi, kaya sing diwaca nek kapan mari sembayang. Soal ana astagfirullahalazim gak ana sakarepe, soal gak padha itik-itik iku barang biasa, aja digedhek-gedhekno. Muga sing nulis hadis itu dudu Kanjeng Nabi, sing nulis hadis dudu sahabat, sing nulis hadis itu sudah 100 tahun lebih sausé Kanjeng Nabi sedo, baru ana pencatatan hadis. Soal sele genje itik-itik barang biasa. Wong saiki sampean gak nyateti sejarah Bung Karno kayak pirang tahun mesti wis sele genje, gak padha. Oh Bung Karno tau ngene, Bung Karno tau ngono, mesti sele genje. Padahal saiki sono komputer, ono macem-macem pembukuan. Apalagi nyateti dawuhe Kanjeng Nabi sudah ratusan tahun sausé Kanjeng Nabi sedo. Lah biyen gak ono komputer, gak ono foto, gak ono rekaman, sek durung ono pulpen kaya sampeyan nulis sek nganggo angus, durung ono kertas kaya sempurna ngene.
aja digedhek-gedhekno lah. Kadang-kadang menungso gedhek-gedhekno perkara beda saithik digedhek-gedhekno kaya Ghufira mongko den sepura lahu kedue man wa ingkana senajan ana sapa manu farro melarikan diri man minazahfi sanga barisan perang. Gak ana dosa gedhe ngungkuli melarikan diri teko barisan perang. Biyen perang ya ku bedil pakai pedang, saiki perangnya pakai pendidikan. Lah saiki gantine kaya apa? Nek ana dadi guru madrasah, nek ana kiai gawe pondok, santrine pirang-pirang sing ngaji guru madrasah, santrine pirang-pirang sing sekolah dadakan ditinggal geletak, madrasah ditinggal ing Malaysia mergawe nok kono, madrasah korat karit, santrine korat karit. Iki gede-gedene dosa. Soalnya ngulang madrasah iku ganjarane gedene setengah mati, tapi nek melarikan diri madrasah ditinggal muridé kleleran gede-gedene dosa. Hati-hati lho. Sawane mimpin aja nganti digeletakno Gusti Allah gak keduga. Iku dosa paling gede Gusti Allah gak keduga padha karo Nabi Yunus. Nabi percontohan Nabi Yunus itu berjuang agama ana siji ning desa. Desane nakale gak kaya menungso, dadakan Nabi Yunus frustasi melarikan diri. Nyabrang segara diuntal liwak gede, itulah Nabi Yunus. Tapi asal sampean gelem juk sepuro nek mari salat lantaran maca astagfirullah alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaihi, apa maneh sampai ping 3 gak peduli sak pirake dosa sampean di sepuro sedaya. Lho ngene kok ana wong gak gelem maca, alase diwaca bareng-bareng. Lah diwaca bareng kena apa ta? Wong ngaji pe diwaca bareng ngene. Senajan Kanjeng Nabi biyen gak tau lho meraktekno ngulang kaya sekolah ibtidaiyah, sekolah sanawiyah, sekolah aliyah, pemane ngaji kaya ngene gak tahu zaman kaya prakteke lungguh bocah sakmene akeh. Tambuk yo aja digedhek-gedhekno. Wong istighfar diwaca bareng-bareng mari sembayang bae lho kok dilokno. Tapi nek ana domino bareng-bareng malah gak diapa-apano. Menungso ngono gak nang buong kok ae. Aja diamini ya. Rawahu Abu Daud wa Tirmidzi wa qala Tirmidzi gharibun hadis gharib. Pan Abi Bakar Siddiq radhiyallahu an qala Abu Bakar Siddiq sami itu krungu ingsun ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar ngendika aku sijining dina krungu Kanjeng Nabi ngendika kaya apa? Ngendika kaya mengkene. Mamin abdin ora ana sapa kawula yudhnibu kang nglakoni abdin dzamban ing dosa. Nek ana menungso nglakoni dosa fayuhsinu mongko bagusi abdin at-tahur ing wudune. Mari nglakoni dosa iki arep sembayang tobat cah. Terus gelem wudu sing apik, kecuwik wudune gak kesusu-susu. Sumaya kulo banjur ngucap sapa abdin, sumaya kumu banjur ngadeg sapa abdin. Fa yusolli mongko sembayang sapa abdin rakaataini ing 2 rakaat. Mari wudu tersembayang tobat 2 rakaat. Sing diwaca sakarepe. Sing paling apik kulya karo kulhu. 2 surat sing karo-karone bersinar putih. Kulya kulhu. Sumaya astaghfir mau kari-kari njaluk sepuro
sapa abdin Allah ing Gusti Allah ila ghafarallah angin nyepuro sapa Allah lahu maring abdin menungso maring lakoni dosa sapira gedene dosane nek maring lakoni dosa nang wudu ya mari wudu nang sembayang tobat 2 rakaat mari ku njaluk sepura ring Gusti Allah sapira gedene dosane di sepura sedaya nek iso njaluki sepura nganggo susunan kaya wingi sing diterangno Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzubika min syarri ma sana'tu abu laka bi nikmatika alayya wa abu bi dzambi faghfirli innahu la yaghfiru dzunuba illa anta diwaca ping 3 utawa ping 7 wis gampang aja kandha-kandha iki rahasia iki kanggo umbah-umbah dosa sing kaya apa resik tek babar blas dititeni masih gak maring lakoni dosa nek iso sedina sungi dilakoni senajan mek sepisan ya apa terserah sampean waktune bebas biasakan sembahyang tobat iku hadis loro wingi karo saiki iku berkait sumakara banjur maca sapa Rasulullah hadil ayat iki la ayat walladzina idza fa'alu fahisatan aw dzalamu anfusahum dzakarullah walladzina utai wong akeh idza fa'alu nalikane nglakoni sapa alladzina fahisatan ing kaelekan utawa dosa-dosa auzolamu to nganiaya sapa alladzina anfusahum awak dhewe ne alladzina zakaru mongko padha eling alladzina Allah ing Gusti Allah wong ta nek mari nglakoni dosa senajan segedene sakpira dosane asal gelem zikir marang Allah lantaran juk sepuro di sepuro Quran lho sing ngendika Gusti Allah sing dawuh sapa ape gak percaya ila akhiril ayat terusno dhewe sampai pungkasane ayat rawahu Abu Dawud wan Nasa'i wa Ibnu Majah wa Tirmidzi wa qala Tirmidzi hadisun hasan utai hadis mau hadis kang bagus an Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam kala ngendika sapa Kanjeng Nabi mangkola khina ya'wi ila firasyihi man utahe sapane wong kala iku ngucap man khina ya'wi nalikane mapan sapa man ila firasyi maring lemeke man sapane wong sing mapan turu gelem njuk sepura ape turu lho njuk sepura dhisik sapa ngerti turune langsung rindi ring kuburan diuruki wis gak usah tangi maneh alias langsung mati wong turu ku setengah mati diarani urip dirasani gak ngerti dipisoi gak rumangsa diarani mati kok ambekane sik ana dadi setengah mati kadean aja lali nalikane ape turu njuk sepura dhisik lantaran maca astaghfirullah alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaihi salasa marratin 3 ambalan Hufira mongko den sepura dzunubu wa pira-pira dosane man wa ingkana senajan ana apa dzunub iku mislazabatil bakhri lirkat yo saake untuke segara
wa ing kana senajan ana apa dosa-dosa ya dzunub ka'adata waraqi sajar saitungane godhonge wit-witan wa ing kana senajan ana apa dzunub adata romalin saitungane wedi alijen kang jero wa ing kana senajan ana apa dosa ya dzunub adata ayami dunya saitungane dina-dina ning donya ana tak akeh ngungkuli iki akeh kaono akeh kaya banyu segara akeh dosa kaya jumlahe godhong nek donya akeh dosane kaya hitungane wedi sing jero ya nek wedi segara wedi padang pasir ewonan kilo wedi tok kaya gunung dosane kaya jumlahe dina ana ing donya asal sampeyan ape turu gelem njuk sepuro lantaran maca astagfirullah alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi astagfirullah nyuwun pangapura kula ing Allah alladzi la ilaha illa ora ana pangeran kejaba Allah al hayyu kang urip al qayyum kang jumeneng wa atubu lan tobat ingsun ilahi marang Allah ayo aja lali nek ape turu diwaca ping 3 sampai saking nemen nek Kanjeng Nabi nyontokno sampai luar biasa wis tah gak peduli sak pirake dosa sampean di sepuro sedaya wong khet oleh maca iki dudu Quran wis diwaca dereng mulai kapan kene kober Jolali lakon-lakon sing enteng-enteng wacanane kaya ngene iki tapi luar biasa manfaatnya jangan dilupakan soalnya ngaji iki hanya milai kaya tahlilan enteng-enteng wacanane sing gede-gede manfaatnya diceritakno nggal siji hadise rawahu Tirmidzi wa qala Tirmidzi hadisun gharibun iki kejaba diulangno sampean jek gelem praktekno tapi sing paling penting titeni tugas sampean ulangno yo kandakno khususnya ring bapak ibu sampean keluarga sampean nek mulai dikandani mboke aku mau ngaji diulangi Pak Yai ngene mboke nek sampean ape turu aja lali ya mboke ya maca ping 3 astagfirullah alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaihi gak peduli dosa sampean pira di sepuro sedaya kandhani maneh tangga kiwa tengene tugas sampean iki bukan kok mek nglakoni kaapian tok kanggo kepentingane awake dhewe tapi tugas sampean ajak wong kabeh supaya nglakoni apik sampean oleh komisi ganjarane iku tugas sampean calon-calon pimpinan saya baru ditatar nok kene saben esuk sore fadlula haula wala quwata illa billah utawi iki keutamaane maca la haula wala quwata illa billah di antara sing enteng wacanane gede ganjarane sampai gak kena dihitung saking akeh maneh yaiku la haula wala quwata illa billah nek diwaca teko cangkem sampean sing ngetokno biyon-biyon sing luar biasa hawa-hawa hidup sing gak iso ilang sampai miliatan tahun bisa dadi kekayaan sampean ana ing swarga kono hadisnya diriwayatno an Abi Musa Abdullah ibnu Qais radhiyallahu an qala Abi Musa kuna ana sapa kita iku ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam fi safarin ing dalam sijining lelungan aku pas mbarengi Kanjeng Nabi waktu lelungan lunga jaman Kanjeng Nabi numpak unta lunga saiki numpak pesawat bapak biyen ana montor lak penak numpak unta glanu
glanu gak teko-teko nggone. Faqala moko ngendika sapa nabi, ya Abdallah bin Qais, Abdullah bin Qais, ala adulu ana ta ora nudono ingsun ka ing sira ala kanjeng ing atase gedhong min kunuzil jannah sapa gedhonge swarga. Sampeyan gelem tak sudono sarana sing iso ndadekno sampeyan kaya raya ana swarga. Nduk istana-istana sing gedene setengah mati. Gelem tak sudono. Fakultu ngucap ingsun bala nggih ya Rasulullah, sendika dalem Gusti Rasulullah. Kula sampean sanjangi nglampahi napa kanjeng Nabi? Qala Rasulullah, qala sapa Nabi ya Rasulullah, kul ngucap sira la haula wala quwata illa billah. Yo saben tahlilan nak maca ngucap sira ing la haula wala quwata illa billah. Aja ngenteni tahlilan dipimpin, tapi nek iso ijen-ijen sampean maca, wajibno dhewe awak sampean saben dinane ping 100 upamane maca la haula wala quwata illa billah, la haula wala quwata illa billah, sing iso sampe ngetokno swara cek aurane luwih jelas, luwih abot timbangane tasbih diumetno sampai saumetan lumayan ping 100. Lho kaya ngene ta gampang iki kesempatan sama nok pondok gampangnya luar biasa timbangane sekolah gurune gak ono luwih apik. Lha apa ngrasani tangga aja cah wis guru gak teko ya wis, sing penting aku tak ndolek ganjaran sing luwih gedhe ganjarane timbang sekolah lantaran maca la haula wala quwata illa billah, la haula wala quwata illa billah. Lah iso ta ndane nek sampe iso ngordire kanca sampe kanca timbangane keluyuran nok njaba konangan keamanan dadi perkara kene tak pimpin ping 100 la haula wala quwata illa billah. Pak guru teko sik, Pak guru gek wiritan salahe karek teko kari wayahe teko durung teko. Lah gampang ta lho kesempatan sama ndolek ganjaran wong ngene kono cah pondok besok nok swarga kere ganti popo. Goblok rungokno kupinge dijenjet ae anting-antinge yo sing kudunge mempet dijanjet saiki cek krungu sone nganggung ae apa-apa. Eling aja lali lho An Qais Ibnu Sa'ad radhiyallahu an qala ngendika Qais qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ala adulu ana ta ora nudono ingsun ka ing sira ala babe ning atase lawang min abwabil jannah sanga pira-pira lawang-lawang swarga. Kanjeng Nabi ngendika marang Qais bin Sa'id, gelem tah kon tak sudono dalane nuju ring swarga lawange swarga. Nek kon gelem maca iki wah besok kareng ngleboni swargane. Kultu ngucap sumbalang nggih Kanjeng Nabi. Kala ngendika Rasulullah la haula wala quwata illa billah. Lho hadis sahih kabeh sing dhisik akhrajal Bukhari wa Muslim. Sing kari rawahu Tirmidzi wa qala hadisun hasanun sahihun. Lho kabeh iku dikumpulno ana ing tahlilan, sebab iku setan-setan diperusaha dan berbagai cara untuk ngaramno tahlilan. Wong ngaramno tahlilan bolone setan nok ndi kono pinggir wetan kono. Nek gak bolone setan gak mungkin. Ayo hadisnya sahih satu persatu tak terangno nggal siji. Ada macam-macam cara borone Nyai Roro Kidul teko Jogja ngono lho. Ngono wae. Iki critakno nggal siji sampai saulan lho.
dalile tahlilan enggal sitok kepengin mlebu swarga nggawa kunci dhewe tanpa mbukakno. Kanjeng Nabi ngendika sing seneng maca la haula wala quwata illa billah dah aja ngenteni dipimpin tahlilan wak mudin, maca dhewe nang omahe diwajibno dhewe la haula wala quwata illa billah. Lho bejo-bejone wong sama dipondokno ibu sampean malah diulangi kaya mengkene kabeh iki digiring mlebu swarga gak krasa. Nah, titeni temenan, aja nganti dilalekno. An Hazim ibnu Harmalah al-Aslami radhiyallahu an qala ngendika sapa Hazim marartu liwat ingsun utawa mlaku ingsun bin Nabi bareng-bareng karo Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siji ning dina aku mlaku bareng karo Kanjeng Nabi jarene Hazim. Faqala Rasulullah limare ingsun ya Hazim, Hazim. Akhir ngake-ngakeno sira min qauli la haula wala quwata illa billah. Fa inna sa'tamene la haula wala quwata billah iku mingkunu zil jannah tasaing gedonge swarga, kekayaan nang swarga. Kanjeng Nabi ngendika Hazim sing akeh yo, sing akeh maca la haula wala quwata illa billah. Ya iku lho bacaan sing iso ndadekno sambusuk kaya raya ana ing swarga. Apa maneh ta sing kita doleki omah kita ana swarga, aja nganti ana swarga kere gak ndek apa-apa. Sarana sing iso ndadekno sampean kaya raya ana swarga yaiku tahlilan. Tak sirtano nggal siji dawuhe Kanjeng Nabi. Hadis sahih kabeh lho iki. Gak sahih gak dilebokno rene. Rawahu Ibnu Majah, nyritakno hadis sapa Ibnu Majah. Kita ini temenan, kabehan kabeh kudu dadi pimpinan kadean diwajibno kena apa ta nek pondok Sunan Derajat nek ujian SMP tingkatane kok wajib apal tahlilan, sing gak apal gak oleh melok ujian. Kualat donya akhirat sampean wis dadi putusane pondok Sunan Derajat. Kadek melok ujian SMP durung apal tahlilan, dongakno muga-muga ilmune gak barokah. Ayo. Awas temenan lho. Sunan Derajat iku sing pesen temenan. Gak peduli NU, gak peduli Muhammadiyah nek sekolah no SMP Sunan Derajat kadek ujian SMP wajib apal tahlilan. Mergo apa rungokno dalile nggal siji kene kepengin nyeret murid-murid pondok Sunan Derajat cek iso mlebu swarga, cek iso dadi wong kaya raya no swarga dengan berbagai cara kene usaha macem-macem cara lan gak aji-aji pengawuran ya. Ana dawuhe siji Kanjeng Nabi sing cerita Fadlus salat utahe utamane maca sholawat wassalam, maca salam ala Nabi ngatasé Kanjeng Nabi. Wis dosa iku macem loro. Ana dosa urusan sampeyan karo Allah, jarene Al-Qur'ane hamblum minallah. Ana dosa antara sampeyan kali sampeyan, jarene Al-Qur'ane hamblum minannas. Dosa antara sampeyan karo Allah iku enteng resikune, soalnya apa Gusti Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang, Maha Pengampun. Asal sampean gelem ngangkat tangan sama njuk sepuro lantaran maca kabeh apa sing tak critakno mau, resi di sepuro sedaya. Tapi dosa sing antara sampean kalau sampean antar manusia, Gusti Allah ndak mau ikut-ikutan. Selesaikan sendiri. Nek sampean gak gelem menyelesaikan, sida totalan nang neraka temenan sampean. Cocok karo dawuh Gusti Allah nang Al-Qur'an, nek sampean kepengin disepuro sak pirake dosa sampean, dosa antara sampean karo Allah, dosa antara sampean karo sampean, nok Qur'ane Gusti Allah ngendika
weleh-weleh Gusti Allah ngendika napa kosarate fa innallaha ghafurur rahim. Gusti Allah bakal nyepuro dosa sampean syaratnya ana 3. Gusti Allah cerita engko critakno sambil mlaku alon-alon. Lah terus kaya apa Pak nek dosa antara manusa kali menungso nek Gusti Allah ndak mau ikut-ikutan, aja kuwatir. Gusti Allah gawe pengacara sing canggih setengah mati. Pengacarane Gusti Allah ku sapa? Kanjeng Nabi Muhammad. Sapira kae dosa sampean nek Kanjeng Nabi sing belani dadi pengacara sampean, no problem. Ya. Sapira kae kesalahane Pak Inggi nek didekengi bupati, no problem. Sapira kae dosane polisi nek dilindungi Kapolri, aman. Sapira dosane antara sampean karo sampean nek dibelani Kanjeng Nabi, aman. Tak ngono, Kanjeng Nabi ku alate Gusti Allah. Kanggo apa? Mbelani mati-matian sampean besok nalikane duwe urusan antar tetanggan. Sing Gusti Allah nggak mau ikut-ikutan. Kate sampean duwe dosa karo tangga sampean gak ditulungi Kanjeng Nabi, kelongkongan mlebu neraka sampean. Pak, apa Gusti Allah gak kuwasa tah nyepuro dosa-dosa kita? Sing urusan kare tangga kate ngenteni ditulungi Kanjeng Nabi, sunnatullah. Begitulah Gusti Allah gawe tata cara, nek diseleksi iku ternyata padha. Jaran Al-Qur'ane walan tajida li sunnatillahi tabdila walan tajida li sunnatillahi tahwila. Nek diteliti Gusti Allah gawe apa-apa kena dititeni ternyata padha. Contone apa gak kuwasa ta Gusti Allah marasno bocah-bocah lanang nalikane lara kandek ngenteni ditulungi Pak Dokter. Ayo Pak Dokter iku alate Gusti Allah kanggo nambani sampean kabeh nalikane lara. Kandek sampean lara gak ditulungi Pak Dokter, berangkat ring kuburan temenan sampean, mati saknalika. Pak Dokter alate Gusti Allah kanggo nambani sampean kabeh nalikane lara, tapi dadi tata cara. Pak Dokter gelem nambani sampean nek sampean bayari. Sampean gak bayar, gak kira ditambani. Pak Dokter aku lara kanker, aku tambano aku mau bayar, ditambani apa gak kira-kira? Gak ngurus, mati kaya wis. Luwih akeh sampean bayari Pak Dokter, luwih cepet Pak Dokter nulungi sampean. Sampean bayar saiki ditulungi kari-kari. Kanjeng Nabi yo ngono. Kanjeng Nabi gelem nulungi sampean bisa nang akhirate sampean gelem bayari Kanjeng Nabi. Bayare akeh ditulungi didhisikno. Bayar saiki ditulungi dikarekno. Pak, bayar Kanjeng Nabi ngangge nopo? Nopo ngangge yatra? Ora, Kanjeng Nabi gak arep duit, gak kaya Pak Dokter. Lah bayar Kanjeng Nabi ngangge nopo? Ngangge ngakeh-ngakeh no maca selawat. Maca selawat nyorok Kanjeng Nabi. Luwih akeh selawat sing sampean waca besok sampean ditulungi didhisikno. Maca selawat kadang kala nulungane dikarekno. Ayo sapa sing dosane akeh mbek tangga, gentonan, mbucukan, nyolongan, sing akeh maca selawat yo leren-leren, sebab iku wis dadi tata cara ana Jawa. Nek ana bunga-bunga sama dikumpulno, ana kemantenan, ana sunatan, ana wali manjenengi anake. Ayo lha apa sing didhisikno? Selawatan. Sampai direwangi ngadeg-ngadeg nalikane ana selawat diwaca. Ngurmati muga riwayate lahire Kanjeng Nabi diwaca. Padha karo nalikane polisi-polisi
nok lapangan nglagokno lagu Indonesia Raya Merdeka Merdeka ya kadek gak ngadeg tempiling polisi temen sampean wani sampean wani semono gone ana riwayat laire Kanjeng Nabi diwaca sampean gak ngadeg tempiling malaikat temen sawan pelecehan namanya itu. Mosok ana laire Indonesia diwaca merdeka merdeka ngadeg laire Kanjeng Nabi diwaca asraqal badru alaina gak ngadeg iku arane pelecehan. Wong sing ganti aturan gak gelem ngurmati kebuangeten dadi keutamaan sing luar biasa titeni yo nek ana riwayat laire Kanjeng Nabi diwaca tola al badru alaina asraqal badru alaina. Nek tola al badru iku riwayate Kanjeng Nabi hijrah, nek asraqal badru riwayate laire Kanjeng Nabi gak padha lho. Ngono sampean ngawur. Nek kapan memperingati tahun baru nek ngadeg-ngadeg sing diwaca tola al badru alaina. Nek mulutan sing diwaca asraqal badru alaina. Mirip tapi gak padha. Penyanyi-penyanyi dirungokno iku aja nganti keliru. Wis siji lho. Dadi maca selawat iku nodong sampean supaya dosa sampean antar menungso besok ditulungi Kanjeng Nabi supaya gelem maca selawat nek ana acara-acara kemantenan dijak selawatan dhisik. Iku lah carane Wali Songo dengan istilah kenek iwake gak budhek banyune. Gak usah rame-rame moro-moro sampean mlebu swarga. Wis diteni temenan aja dilalekno. An Abi Hurairah radhiyallahu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ngendika sapa Rasulullah manut ae sapane wong saleh iku maca selawat man saleh iku maca selawat man alayya marang ingsun Kanjeng Nabi wahidatan sepisan sholat mongko paring rahmat sapa Allah asrone ping 10 rawahu Muslim. Saman maca sholawat pesepisan akan mendapatkan pertolongan dari Tuhan 10 kali. Nek maca sholat ping sedoso 100 kali. Kadean yo aja lali wajibno dhewe awake ngake-ngake no maca sholawat. Soal susunan kata-kata aja dikeker-ekeran. Kadang eker-ekeran perkara susunane maca gak tau menungso eker-ekeran carane mergawe gak tau menungso akeh lho wong daerah Paciran eker-ekeran susunan kata-katane bah sampean sallallahu ala Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Wong ngono kok dadi perkara yo wong peciran kebuangeten utekmu kok delendi yo utekmu delendi ping 52 lho Gusti Allah ngendika afala takilun wong ciran utekmu lho gunakno aja plongak Quran lho sing ngendika wong gegegeran ana sing murih-murih Allahumma sholli ala Muhammad gak apa-apa Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad gak oleh iku sapa ta sing ngulangi ngono ku yo alasane latu sayyiduni sayyidina padha karo Kanjeng Nabi sampeyan ngene Gusti Kanjeng Nabi iku sayyidina cara Jawane mosok cah wong kene dene ana wong ngomong rem Pak Harto Soeharto kene mangkel kok cah kok kebangetan yo mbok yo Pak Harto kering Kanjeng Nabi mosok kok Muhammad ya gak pantes Kanjeng Nabi Muhammad kayak kanjeng iku cara Jawane cara Arabe sayyidina omane dikai Gusti Kanjeng Nabi Sayyidina Muhammad cek duwe tata krama. Wong Kanjeng Nabi ngendika ana hadis ana sayyidu waladi Adam aku iki gustine anak turune menungso. Soal susunane terserah. Mungkin dhewe sampai mbek guruku ditodong maca sholawat nariyah. Sholawat nariyah iku kaya tahlilan
Solawat-solawat sing dikumpulno dari sebelah kono, sebelah kene, sebelah kono dikumpulno dadi siji, arane solawat nariyah. Kene diwajibno kiai ku maca selawat nariyah mulai tahun 68 swidak 8. Kiai sing kondang gak karuan biyen tukang gembleng wong NU sak Indonesia. Omahe biyen nok Kertosono, kene dipesen tak eling-eling sampai saiki. Fur nek awakmu kepengin dadi wong paling sugih sak desamu, ora ana sing iso nandingi sugihmu. Kon besok butuh sugih donya brana kanggo dandani pondokmu. So lali-lali ben mari sembahyang maca selawat nariyah ping 11. Ping 11 terang-terangan njaluk sugih donya brana. Kene maca selawat nariyah ping 11 mulai tahun 68. Kene biyen kere gak ndek apa-apa. Mergo mondok sangu ndolek-ndolek. Kadang sedina mangan, rong dina gak ndek apa-apa. Kene mondoke kaya karyawan lho biyen. Tapi barokahe maca selawat nariyah lah kok iya temenan. Maca selawat nariyah 10 tahun durung ketara. Bareng sekitar 15 tahun, sekitar 84 kene baru ketara. Duit teko dhewe-dhewe sampai iso bangun pondok sakmene gedene. Gak atik tarian njaluk bantuan ngalor ngidul, dikeki arep tapi tarian moh. Masjid sakmene gedene iki lak sause masang marmer wong desa ngerti teko ndi duwike. Sadurunge gak ngerti, mulai mondasi lho. Duit teko dhewe-dhewe wong desa gak ngerti. Wong kene bangun masjid iki termasuk dialang-alangi sebagian besar wong desa kene. Arepe gak oleh masjidnya dibongkar, gak ngurus, tak bongkar ae. Kuburan 73 nok kono, sing lungguh kono Batu Bekasi kuburan, keduk kabeh. Ngenteni wong desa oleh gak sida. Wis gak urun ya wis, sing penting menengo. Ya wis. Madrasah nok kene bongkar, guru-guru madrasah ndi ayo gak muring-muring kabeh. Aku di kartu merah mbek guru madrasah. Ditulis abang-abang gede-gede, mau dibawa kemana kita ini? Wah omonganmu bareng madrasah dikek napi marang guyu-guyu. Mbok sing mimpin sapa biyen niku? Tulisane abang-abang gede-gede. Lah ngenteni oleh gak sida lho mara dadi apike kaya ngene. Wis sampe mari. Didurung dim anu slep iki bisa mari berarti iso ngilap kaya pipi sampean iki. Lho nyatane dhuwit teko dhewe-dhewe. Nek kapan kesulitan Gusti Allah sampai turun tangan pribadi. Di antara bukti Gusti Allah turun tangan pribadi yaiku kepalane pabrik semen Tuban. Padahal mbek aku rapete setengah mati, aku sering kono dikongkon ngulang ngaji. Tapi mergo gak mbantu semen rene kepeksa Gusti Allah turun tangan. 600 sak semen teko pabrik semen Tuban diperintahno direkture kon kirim ring toko Lestari Lamongan. Lah kok dadakan supire iku weleh-weleh dipethuki karo kepala pabrik semen, jarene lho. Iki kirimno ring Masjid Pondok Sunan Derajat pas kene ngeduk pondasi gede-gede. Langsung kepalane pabrik sing ngongkon semen digorene surate diwaca barek bolo-bolo iki dudu rene Pak, iki kanggo ring toko Lestari Lamongan. Mboten sing ngongkon kula kepala sendiri ngomong muni goreng Pak masjid nggone pondoke Pak Gofur kono. Kula sing ngongkon kepala piyambak mboten jarene wong semen didono nok kene 600 sak. Warek semen didono dikembangun diadakan keliru temenan. Supire dipisah ketuane, wah bareng ngomong ring aku kapok. Iki gendruwo sing ngongkon ae wis kadung entek mau apa ya ngileni lho kepalane. Kagaruan lho iki lho Gusti Allah sing turun tangan sampai semen iki lho gendruwo turun tangan. Mbok malaikat mbok gendruwo, mbok Sunan Bonang, mbok Sunan Derajat. Iku weleh-weleh ya bukan dongeng tapi temenan salahe. Wong kene sing nata pondasine pabrik semen nang biyen gak urun ya kepeksa. Ayo
turun tangan ya iku hatine iso mbok iya kamete dikirimi gak usah gendruwo turun tangan ngono dah maca selawat besok supaya sampean dibelani mati-matian Kanjeng Nabi didamekno karo wong sing sampean gento duwike didamekno karo sing sampean korupsi duwike sampean pisoi sampean rasani. An Abi Thalhah radhiyallahu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ja'a taqwa Rasulullah zata yaumin dalam sijining dina wal basyafi wal bishr utai bunga fi wajhi dalam praupane Kanjeng Nabi teko kato kok mengsem guyu semrengah bunga ada apa ini kok dongaren Kanjeng Nabi teko mengsem mau ada apa iki fakulna moko ngucap kita inna saestune kita iku lanaro yektine ningali kita al bushr ing rasa bunga fi wajika ing dalam praupan panjenengan Kanjeng Nabi jangan ketinggalan kok mengsem guyu bunga perasaan saman sawangan enten apa Kanjeng Nabi faqala Rasulullah ngene ya tak kandhane rungokno inna usa temening kelakuan iku atani nekani ing ingsun al malaku sapa malaikat gek tas malaikat Jibril teko rene cerita kaya ngene Pakola mongko ngendika sapa malaikat Jibril ngendika ya Muhammad Muhammad inna rabbaka sak temene pangeran sira iku yaqulu iku ngendika sapa rabbuka Kanjeng Nabi Gusti Allah ngendika ngeten kaya apa Jibril amayurdi ka annahu la yus amayurdi ana ta orang ngridakno ka ing sira Muhammad annahu sak temening kelakuan iku la yusolli ora maca selawat alaika marang sira ahadun sapa wong swiji illa sholaitu angin paring rahmat ingsun alaihi marang ahad asron ping 10 walayu salim ora maca salam sapa ahadun alaika marang sira ahadun sapa wong swiji illa salam danging paring keselamatan ingsun alaihi marang ahad asron ping 10 rawahun Nasai. Gusti Allah langsung sing ngendika nek sampean gelem maca selawat ring Kanjeng Nabi pisan Gusti Allah paring rahmat sampean ping 10 nek sampean maca salam ring Kanjeng Nabi sepisan Gusti Allah paring slamet sampean ping 10 lho iki dawuh Gusti Allah lah ngene kok ana wong maca selawat kok dipisoi dilokno menungso aneh wae ayo titeni kabeh sampean iku supaya sampean njek sregep maca selawat dikoordinir nek ana kumpulan muslimat gak pantes nek muslimat kumpul gak maca selawatan maca apa halo Bandung ngono ae di kumpulane wong Kristen ae muslimat patayat lah iku nek kawan kumpul aja lali selawatan kok maca selawat sepisan Gusti Allah janji nyepuro ping sedasa maca salat sepisan Gusti Allah janji sama diangkat derajat sampean ping sedasa urusan antar manusia Gusti Allah ndak mau ikut-ikutan tapi Kanjeng Nabi sing bakal mbelani mati-matian sapa sing dibelani wong sing ngakeh-ngakeh maca selawat wis wajibna dhewe nek iso selawat nariyah kaya kene monggo gak iso sak karepe cek sallallahu ala Muhammad cek Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sak karep sampean sing penting wajibna dhewe awake wong khet oleh maca selawat gak apa-apa kurang penak apa kesempatan waktu khet dilarak ae selawatan pumpung gak oleh maca Quran lak ngono medine
An Anas bin Malik radhiyallahu an qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man sholla alayya manutai sapane wong sholla iku maca sholawat man alayya marang ingsun sholatan kelan maca sholawat sepisan wahidatan kang sepisan sallallahu mongko paring rahmat sapa Allah alaihi marang man asra sholawatin 10 rahmat wa khuttat lan den lebur den sepuro cara saandu sange man asru khati'ati apa 10 kesalahan-kesalahan warufatan den angkat lahu maring man asru darajatin apa 10 tingkatan rawahun Nasai nyeritakno ya hadis sapa Imam Nasai Kanjeng Nabi ngendika sapane wong sing gelem maca selawat sepisan marang aku wong mau bakal oleh rahmat 10 kali dosane di sepuro Gusti Allah 10 dosa derajatane akhirat diundakno 10 tingkatan. Kanjeng Nabi lho sing ngendika sapa ape gak percaya ayo wong ngene kok gak gelem maca selawat. Nek ana maca selawat dipendeliki iku bangsane menungso tah kelinci kok aneh ae. Wong maca selawat iku api-apike kelakuan. Lapo tak kok gedeng karo selawat. Menungso kok kebangetan. Wong selawat kok gedeng iku lha opo? Diteni temenan sing seneng maca selawatan iku perintahe Kanjeng Nabi, perintahe Gusti Allah. Gusti Allah merintahno sampean maca selawat iku nyolok mata. Gak tau Gusti Allah merintahno kelakuan apa ae kaya Gusti Allah merintahno sampean maca selawat. Gusti Allah merintahno sampean salat susunan kata-katane no Al-Qur'ane biasa-biasa saja. Gusti Allah merintahno sampean nglakoni poso susunan kata-katane no Al-Qur'ane biasa-biasa saja. Bareng Gusti Allah merintahno sampean maca selawat nyolok mata. Coba sampean angen-angen sing dawa. Gusti Allah ngendika ngene no Al-Qur'ane. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Cara Jawane Gusti Allah lan para malaikat padha maca selawat marang Kanjeng Nabi Muhammad. Quran lho iki. Gusti Allah maca selawat, malaikat maca selawat. Ada apa ini? Kok moro-moro Gusti Allah ngendika kaya ngene iki? Ayo terusi ayat kaya apa? Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Para menungso aja dilalekno temenan menungso. Awakmu kabeh supaya padha ngakeh-ngakehno maca selawat marang Kanjeng Nabi Muhammad temenan, aja dilalekno, aja dilirwakno. Temenan lho, aja dilalekno. Quran saiki Gusti Allah gak mek ngongkon tok sampean maca selawat, Gusti Allah yang maca selawat. Malaikat gak mek nyerokno tok sampean maca selawat, malaikat ya maca selawat. Mosok ya Gusti Allah wis maca selawat ge contoh. Malaikat wis maca selawat digawe contoh. Lah kok sampean gak gelem maca selawat, malane ana maca selawat dipendeliki. Ngene kok wani urip ya. Karena berangkat ring kuburan ae. Iki dawuhe Kanjeng Nabi kabeh lho, dawuhe Gusti Allah apa tak kok gedeng selawatan, lha apa tak kok gedeng tahlilan. Wong tahlilan selawatan yo alat kanggo nglebokno swarga sampean. Dalile tak waca nggal siji sampai dadi pirang-pirang dina ngene iki. Syahadatu alla ilaha illallah. Utahe iki nerangno maca syahadat marang Allah indal maut nalikane arep mati. Sampeyan kabeh ape mati, bocah wedok samene akeh iki kabeh ape mati, balapan nggal siji sitok gak ana sing ketinggalan, mati kabeh. Sing kudung abang, kudung ireng, kudung putih, kudung ijo padha ae. Mati sedaya, sing gak kudungan ya tambah dhisiki mati.
Ape mati kakek cekro, nek iso sadurunge mati terakhir sampean la apa? Maca la ilaha illallah. An Abi Sa'id wa Abi Hurairah radhiyallahu anhuma qala Abi Sa'id Abu Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lakinu padha ngulangono sira kabeh padha nalkina sira kabeh mautakum ing wong-wong mati sira kabeh. Mauta iku maknane asline wong sing wis mati baru diarani mayitun. Nek durung mati gak kena diarani mayit. Wong mati pirang-pirang diarani mauta. Kanca-kanca sampean sing wis mati iku ulangono talqinen la ilaha illallah. Rawahu Muslim, hadis sahih Muslim. Iki dalile nek ana wong mati mari diurugi dikongkon nalkin. Ditalkin apa la ilaha illallah. No hadis sahih Kanjeng Nabi ngendika yaiku wong mati iku luwih krungu timbang sampean. Lho, Kanjeng Nabi lho sing ngendika, ayo waktu Sayyidina Umar bantah Kanjeng Nabi, waktu Kanjeng Nabi ngadegno sumur ana ing mari perang Badar. Kanjeng Nabi ngendika, Abu Jahal sampean buktekno yo apa sing dijanjekno Gusti Allah, Abu Lahab. Umar ngendika, Kanjeng Nabi wong mati kok diomongi. Le Umar, wong mati luwih krungu timbangane sampean. Wong mati iku keluar dari bodi. Bahkan jare nek hadis sahih gladuk-gladuke sikile wong kesandung maesan wong mati krungu. Sebab itu gak salah nek wong wis mati ditalkin la ilaha illallah. Iki perintahe Kanjeng Nabi nek hadis sahih rawahu Muslim. Adapun mau tadi maknani wong arep mati iku arane takwilan bukan makna asli. Iki diperkuat Kanjeng Nabi ngendika thalabul ilmi minal mahdi ilal lahdi. Saman dikongkon belajar mulai lahir sek cower-cower nok gendongan sampai ilal lahdi wis nok njero luwangan diurugi. Hadis sahih nok njero luwangan diurugi saman sek dikongkon ngaji. Perintahe Kanjeng Nabi iku cara Jawane ilal lahdi. Nok njero luangan wis diurugi sik dikongkon ngaji. Lah ngajine kaya apa? Kanjeng Nabi ngendika lakinu mautakum. Wong mati sampean niku sampean ulangi la ilaha illallah nek ditakoni malaikat mungkar nakir cek iso jawabi. Soale putusan terakhir iso sampean bejo miliatan tahun utawa cilaka miliatan tahun nalikane sampean ditakoni malaikat mungkar nakir. Nek ditakoni malaikat mungkar nakir iso jawabi alamat bejo triliunan tahun. Nek ditakoni malaikat mungkar nakir gak iso jawabi alamat cilaka triliunan tahun. Lah pitakone iku belum tentu. Nek wong pinter iso jawabi, iso gak iso jawabe iku gumantung apik lan eleke tata kramane. Supaya iso jawabi Kanjeng Nabi pesen lakinu mautakum la ilaha illallah. Nek ana kancane mati diulangi la ilaha illallah. An Abdillah ibnu Ja'far qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lakinu mautakum la ilaha illallah al-hakim al-halim al-karim. Niki malah dawa mana iki? Wong-wong mati sira kabeh ku ulangono la ilaha illallah al-halim al-karim al-halim. Gusti kang banget sabare al-karim kang mulya. Subhanallah Rabbul Arsyil Azim. Maha suci Allah pangeran wong aras kang agung. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Iki perintahe Kanjeng Nabi nek hadis sahih lho, jangan dibuat main-mainan. Kanjeng Nabi pesen nek ana kanca sampean mati ulangono la ilaha illallah al-halim al-karim
subhanallah rabbul arsyil azim, alhamdulillah rabbil alamin. Sahabat-sahabat yo gawok kanjeng Nabi, qalu rasul, qalu sahabat, ya Rasulullah, kaifa iku dos pundi lil ihya kedue wong-wong sing sek urip lho. Lah nek wong mati mon sek kengen ngelingno ngandani, lah tiyang urip kek nopo kanjeng Nabi? Napa wong elip ya buta, wong urip ya buta ditalkin, buta diulangi, kaya wong mati iki jelas-jelas wong mati lho, dudu arep mati iki. Qala Rasulullah ajwadu, oh luwe apik, gek wong mati pitika ngon ngandani, apa maneh wong urip ya tambah mbahne kok ngon ngandani. Kaya sampean bendina tak kandani iki perintahe Kanjeng Nabi supaya sampean cek eling wis mati ae sik dikongkon nalkin, kongkon ngulangi. Bahkan gak la ilaha illallah tok tambah ditambahi maneh. Rungokno, dititeni, ikilah dalile wong mati wis mati sik ditalkin. Jare gak ana dalile. Le sapa sing ngomong ngene iku? Alasan apa iku? Wa pirang sallallahu alaihi wasallam. Man sholla alaiya manutai sapane wong sholla iku maca sholawat man alaiya marang ingsun, sholatan kelan maca sholawat sepisan, wahidatan kang sepisan, shollallah mongko paring rahmat sapa Allah alaihi marang man asra sholawatin 10 rahmat. Wahuttot lan den lebur den sepuro cara saya andu sange man asru khoti'ati amma 10 kesalahan-kesalahan. Warufata den angkat lahu maring man asru darajatin apa 10 tingkatan. Rawahun Nasai, nyeritakno ya hadis sapa Imam Nasai, Kanjeng Nabi ngendika, sapane wong sing gelem maca selawat sepisan marang aku, wong mau bakal oleh rahmat 10 kali, dosane di sepuro Gusti Allah 10 dosa, derajatna akhirat diundakno 10 tingkatan. Kanjeng Nabi lho sing ngendika, sapa ape gak percaya? Ayo wong ngene kok gak gelem maca selawat. Nek ana maca selawat dipendeliki iku bangsane menungso tah kelinci, kok aneh ae. Wong maca selawat iku apik-apike kelakuan. Lapo tak kok gedeng karo selawat? Menungso kok kebangetan. Wong selawat kok gedeng iku lha opo? Diteni temenan sing seneng maca selawatan iku perintahe Kanjeng Nabi, perintahe Gusti Allah. Gusti Allah merintahno sampean maca selawat iku nyolok mata. Gak tau Gusti Allah merintahno kelakuan opo ae kaya Gusti Allah merintahno sampean maca selawat. Gusti Allah merintahno sampean salat susunan kata-katane no Al-Qur'ane biasa-biasa saja. Gusti Allah merintahno sampean nglakoni poso susunan kata-katane no Al-Qur'ane biasa-biasa saja. Bareng Gusti Allah merintahno sampean maca selawat nyolok mata. Coba sampean angen-angen sing dawa. Gusti Allah ngendika ngene no Al-Qur'ane. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Cara Jawane Gusti Allah lan para malaikat padha maca selawat marang Kanjeng Nabi Muhammad. Quran iki. Gusti Allah maca selawat, malaikat maca selawat. Ada apa ini? Kok moro-moro Gusti Allah ngendika kaya ngene iki? Ayo terusi ayat kaya apa? Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Para menungso aja dilalekno temenan menungso. Awakmu kabeh supaya padha ngakeh-ngakehno maca selawat marang Kanjeng Nabi Muhammad temenan, aja dilalekno, aja dilirwakno. Temenan lho, aja dilalekno. Quran saiki
Gusti Allah gak mek ngongkon tok sampean maca selawat, Gusti Allah ya maca selawat. Malaikat gak mek nyerokno tok sampean maca selawat, malaikat ya maca selawat. Mosok ya Gusti Allah wis maca selawat ge contoh. Malaikat wis maca selawat digawe contoh. Lah kok sampean gak gelem maca selawat, malane ana maca selawat dipendeliki. Ngene kok wani urip yo. Karena berangkat ring kuburan ae. Iki dawuhe Kanjeng Nabi kabeh lho, dawuhe Gusti Allah apa tak kok gedeng selawatan, lha apa tak kok gedeng tahlilan. Wong tahlilan selawatan yo alat kanggo nglebokno swarga sampean. Dalile tak waca nggal siji sampai dadi pirang-pirang dina ngene iki. Syahadatu alla ilaha illallah. Utahe iki nerangno maca syahadat marang Allah indal maut nalikane arep mati. Sampeyan kabeh ape mati, bocah wedok samene akeh iki kabeh ape mati, balapan nggal siji, sitok gak ana sing ketinggalan, mati kabeh. Sing kudung abang, kudung ireng, kudung putih, kudung ijo padha ae. Mati sedaya, sing gak kudungan ya tambah dhisiki mati. Ape mati kakek cekro, nek iso sadurunge mati terakhir sampeyan lha apa? Maca la ilaha illallah. An Abi Sa'id wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu maqala Abi Sa'id Abu Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lakinu padha ngulangono sira kabeh, padha nalkina sira kabeh mautakum ing wong-wong mati sira kabeh. Mauta iku maknane asline wong sing wis mati baru diarani mayitun. Nek durung mati gak kena diarani mayit. Wong mati pirang-pirang diarani mauta. Kanca-kanca sampean sing wis mati iku ulangono talqinen la ilaha illallah. Rawahu Muslim, hadis sahih Muslim. Iki dalile nek ana wong mati mari diurugi dikongkon nalkin. Ditalkin apa la ilaha illallah. No hadis sahih Kanjeng Nabi ngendika yaiku wong mati iku luwih krungu timbang sampean. Lho, Kanjeng Nabi lho sing ngendika, ayo waktu Sayyidina Umar bantah Kanjeng Nabi, waktu Kanjeng Nabi ngadegno sumur ana ing mari perang Badar. Kanjeng Nabi ngendika, Abu Jahal sampean buktekno yo apa sing dijanjekno Gusti Allah, Abu Lahab. Umar ngendika, Kanjeng Nabi wong mati kok diomongi. Le Umar, wong mati luwih krungu timbangane sampean. Wong mati iku keluar dari bodi. Bahkan jare nek hadis sahih gladuk-gladuke sikile wong kesandung maesan wong mati krungu. Sebab itu gak salah nek wong wis mati ditalkin la ilaha illallah. Iki perintahe Kanjeng Nabi no hadis sahih rawahu Muslim. Adapun mau tadi maknani wong arep mati iku arane takwilan bukan makna asli. Iki diperkuat Kanjeng Nabi ngendika thalabul ilmi minal mahdi ilal lahdi. Saman dikongkon belajar mulai lahir sek cower-cower nok gendongan sampai ilal lahdi wis nok njero luwangan diurugi. Hadis sahih nok njero luwangan diurugi saman sek dikongkon ngaji. Perintahe Kanjeng Nabi iku cara Jawane ilal lahdi. Nok njero luwangan wis diurugi sek dikongkon ngaji. Lah ngajine kaya apa? Kanjeng Nabi ngendika lakinu mautakum. Wong mati sampean niku sampean ulangi la ilaha illallah nek ditakoni malaikat mungkar nakir cek iso jawabi. Soale putusan terakhir iso sampean bejo miliatan tahun utawa cilaka miliatan tahun nalikane sampean ditakoni malaikat mungkar nakir. Nek ditakoni malaikat mungkar nakir iso jawabi alamat bejo triliunan tahun. Nek ditakoni malaikat mungkar nakir gak iso jawabi alamat cilaka triliunan tahun. Lah pitakone iku belum tentu. Nek wong pinter iso jawabi, iso gak iso jawabe iku gumantung apik lan eleke tata kramane.
supaya iso jawabi. Kanjeng Nabi pesen lakinu mautakum la ilaha illallah. Nek ana kancane mati diulangi la ilaha illallah. An Abdillah ibnu Ja'far qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lakinu mautakum la ilaha illallah al-hakim al-halim al-karim. Niki malah dawa mana iki? Wong-wong mati sira kabeh ku ulangono la ilaha illallah al-halim al-karim al-halim. Gusti kang banget sabare al-karim kang mulya. Subhanallah Rabbul Arsyil Azim. Maha suci Allah pangeran wong aras kang agung. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Iki perintah Kanjeng Nabi nek hadis sahih lho, jangan dibuat main-mainan. Kanjeng Nabi pesen nek ana kanca sampean mati ulangono la ilaha illallah al-halim al-karim subhanallah Rabbul Arsyil Azim alhamdulillah Rabbil Alamin. Sahabat-sahabat yo gawok Kanjeng Nabi. Qalu Rasul, qalu sahabat, ya Rasulullah, kaifa iku dos pundi lil ihya kedue wong-wong sing sek urip lho. Lah nek wong mati mon sek kengen ngelingno ngandani lah tiyang urip kek napa Kanjeng Nabi? Napa wong elip ya buta, wong urip ya buta ditalkin, buta diulangi kaya wong mati. Iki jelas-jelas wong mati lho, dudu arep mati iki. Qala Rasulullah ajwadu luwe apik gek wong mati pitika ngandani apa maneh wong urip ya tambah mbahne kok ngandani kaya sampean bendina tak kandani iki perintahe Kanjeng Nabi supaya sampean cek eling wis mati ae sik dikongkon nalkin kongkon ngulangi. Bahkan gak la ilaha illallah tok tambah ditambahi maneh. Rungokno dititeni ikilah dalile wong mati wis mati sek ditalkin. Jare gak ana dalile le sapa sing ngomong ngene iku alasan apa iku? Wah pirang-pirang dalile no hadis rawahu Ibnu Majah nyeritakno hadis sapa Ibnu Majah an Mu'adz ibnu Jabal radhiyallahu an qala Mu'adz qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manutai sapane wong kana iku ana apa akhiru kalami pungkasane omongane man iku la ilaha illallah dakhala mongko mlebu man aljannata ing swarga. Kanjeng Nabi ngendika lho sapane wong sing pungkasane omongane ngucap la ilaha illallah mesti mlebu swarga. Kate ana wong ape mati iku kudu diulangi, dituntun maca la ilaha illallah. Nek maca meneng, maca terusno ya. Ngene ngomong maneh diulangi maneh la ilaha illallah. Asal durung ngomong apa-apa jarno wae. Ngene ngomong maneh diulangi maneh la ilaha illallah. Aja dijak zikiran ya. Lah wong gering nemen ape mati ayo la ilaha illallah la ilaha illallah. Ujiate goblok karane. Dadi maksude terakhir omongane wong mau la ilaha illallah banjur mati. Rawahu Abu Dawud nyeritakno yang hadis sapa Imam Abu Dawud.